Waneng kene kok teko-teko kok malah saja kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya kong. Ora le nyolong. Wis. Mbaya sing apik nama apa padhemu ku ndang tau tate nyolong to. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi ewo, Gelem apa kowe? gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora ubah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo Pak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya wis maya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel bapakku dingonone. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja nang kene. Nek ditonton kowe akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon kari nang donya, jarene kon ngrampunge lek arep duwe gawe bangun desa. weh ngono ta? Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mene arep njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek templek ning ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, dulu. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi apa? Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. wah, aku nggo catut lho. Kok nyatut cangkemmu ya, wah? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku ki wong ora tau sembrono. Nek mencro terus nyatut cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catut. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya ombo. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku, Heeh. jero kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak
ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude Kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. yakin? Iya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Wis ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo liyane. Ora, catut cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok wancamane ming cangkem terus to iki. Ah, piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah, catut. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki, Mo? Tak klithiki ndasmu kowe. Nulung aja tok kebeda iki nek wong nekat tenan nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak kedyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkre. Tangane tumpangke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara ini arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempete iki pisan.
swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Kene nggo tadah itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makno gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh iya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Ngono ngono entek yo ngono. Jelideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jelideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Tokok. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tokok. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet Tokok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Tokok nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe lek ketemu Rara Jonggrang Haji ora bakal mandi. Ngono ku haji ampuh. Bathara Guru. Wah. Esdan angel. Iki aku nek njaluk ganti piye kok? Yo ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo. Mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku nek Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Bisa tak nggawe cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak doake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku jenenge ora positif gonta-ganti. Wis kok kene aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon pencangkam.
malik toga wis lam-lam berjiwatan boyo miraboyo ingsun sun permak kathoke jin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya Gong wis ngono kuwi wae toga pripun Ndara nah linggung ngisor toga aku bendaramu walah-alah gawe aku ya ngrekasake ora sangger sura tak catut cangkem janoko kok nggo catut iki cara ngendi Kiai Catut Pambelah Jagat pusakaning Raden Janaka Toga nggih pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke iya Toga pamujimu tak jaluk aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal sinten kae borok mburi kae mbok lunga selakajen ket mau mek Bagong iki kirik tenan kok makne gre diborak-borokke aku budal munggah marang kayangan Toga sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane iya Toga minggira aku arep joget nggih Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar tak slametke Kakang yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada Kakang Semar Ae Janaka mendem boy juga kaya sapinake gelang suku tunda suku dilindang gelang tak gelang suku tunda suku ora anjur tundulang terus tak tulung kentang dong dren ramu ya satrano maweh sukarana nadya nanggar cita ben ungguling ayuda kandha Gusti nyuwun pangapura nyuwun belanjeng kublak tak kumbang tak gelang ketandring gelang tandang tak tujuh tak terkenang tak tak ketujuh tak kuntak terkenang tak modar kok bingung kabeh